Mustika Kota Adipura Sasanajaya Kertabumi Lumintuning astawa mugia saged ambabar haribawa mugia pikantuk nugraning Gusti sageta kasajiwa lan kasalira amit amit pasang kalimat abid ilo tinebena ing sengkala cinaketa ing tuwang tulak sare atur pabagyo wilujeng nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan kalian pitutur Jawi arupi sandiwara ketoprak mustika budaya pidalem saking dusun Tepuran Kecamatan Kutha Bluro Kabupaten Kitha Bluro ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika nuwun para sutresna sasampun panjenengan sami kasegata arupi tari gambyong para seniwati kita saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya langsung kairing umpil gamelan Ki Longgonata lan Pangli ing Suwarawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit ikatipun Guluwendah panjenenganipun Adimas Santowi Dodo nuwun para pamirsa ing dalu punika saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya sing adibadhe beber cariyos sejarah ing Kraton Sumedang Kauripan ingkang mawi ira-iran Teguh Darmawangsa jumeneng ratu seri perangan perebutan kitab Tripitaka sejarah ing Kraton Sumedang Kauripan ingkang mawi ira-iran Teguh Darmawangsa jumeneng ratu seri perangan perebutan kitab Tripitaka nuwun para sutresna badhe ngaturaken paraga para kenging badhe angayahi jejiban ing dalu punika adegan angka sepindhah nggambaraken wonten ing pertapan Pulo Bali Resi Parmayana badhe katindaken panjenenganipun Bapak Suyata Nyai Calon Arang badhe katindaken panjenenganipun Niken Ayu Sundari Made Tantra badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Amin Wijaya Udayana badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Smit adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Worawari Mahadewa badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Kabul Budiono Patih Mahapandu badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Sukarsan Mahadewi badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Yayu Garwa Prameswari badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Murtini adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Kraton Sumedang Kauripan Sang Prabu Pakutawangsa badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Subadi Patih Sakuntala badhe katindaken panjenenganipun Bapak Bandung Teguh Darmawangsa minangka dados
prana prananing cariyos ing dalu punika katindaken panjenenganipun Adimas Hartono. Pangeran Kiswara badhe katindaken panjenenganipun Raka Majamin garwa Prameswari badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Dian Utami Mahendra Data badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Wati. Adegan salajengipun nggambaraken ing pertapan Sawo Jajar Endang Soro Patmi badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Ramiatun ngancik wonten ing sak tengah-tengahing cariyos sejarah ing kraton Sumedang Kauripan ingkang mawi ira-iran Teguh Darmawangsa Jumeneng Ratu seri perangan perebutan kitab Tripitaka panjenengan sami badhe kalipur lawak itu saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya nggih panjenenganipun Cak Buntung, Cak Gendut, Cak Mot badhe keramekaken mban kita tomblok nuwun persandyaning para lenggah lan para pamirsa kakung Sumawana Putri terus putih pakai babaring cariyos ing dalu punika mbok menawi wonten klenta-klentu tandang tanduk saha wicara ingkang boten meranani penggalih panjenengan sami kula ingkang badhe nyuwunaken agunging samudra pangang sami sekali merdika tetep merdika sekali jaya mustika budaya mugi tetep anjayeng bawana nuwun kalwa nuwun.
ngandhap wonten ing Padepokan Pulo Bali utawi Padepokan Rajas Liman. Aku tak takon karo kowe yo Nger Maditanta. Iki mau kowe karo Dayana lagi wae ngopo? Nembe kemawon kula gegraden olah kridaning peperangan. Lagi wae gegladen. Kowe menang apa kalah? Kula gegraden kali Adi Udayana, kula keap. Kowe kalah. Kula kalah. Kowe kalah. Lho, sampean iki pripun? Maditanta. Kula niki murite sampean. Murite Bapak Guru Pawaryana. Lho, kula niki tanding kali Udayana Cak Haji Jaya Kawijayan kula gemletak. Kula semaput lho kok malah sampean guru. Maditanta. Kowe iki lho. Tanding karo Udayana. Bocah cilik wingi sore. Lah kok kowe kalah. Sing bodho kuwi kowe. Lah kok kula niku bodoh. Sing keliru kowe. Lah kok kula kentu. Lah wong golek guru kok sing bodho. Sing ora tata. Kudune apa kowe golek guru, kowe sing pinter, sing sekti. Menawi kula sawang, menawi kula kandeng kula nyeswa wonten ing Padepokan Pulo Bali. Menika rak sampun guru ingkang kondhang, guru sing digdaya. Rumas kula niki kula dadi wong sekti, wong digdaya. Sapa gurumu nggih? Bapak Guru Pawaryana. Kakang Parmayana. Ih, tak kandhani yo. Mer guru kok yo karo Kakang Parmayana. Kakang Parmayana iku durung sepiro. Iki isih ana guru sing luwih jaduk, sing luwih sekti, dugding samaladin. Kula golek wis pirang-pirang taun iki pun mboten enten. Sing enten iki namung teng Pulo Bali. Wonten Padepokan Rajas Lintang. Ora ana. Sing kandha sapa nggih? Isih ana guru sing luwih sekti, sing luwih jaduk tinimbangane Kakang Parmayana. Sampe ngertos saestu. Lho, mesti Lha nimbang. upami kula mangke meguru sak liyane Bapak Guru. Lah sampeyan niku lak garwane Bapak Guru. Iya, aku Sampeyan niku ngerti. bojone Bapak Guru. Mboten nglewakaken dhateng Bapak Guru to. Kowe pengen ngerti guru sing sekti kuwi sapa? Nggih. Ana nggih. Kula kepengin mangertosi guru ingkang sekti, wong sing digdaya. Kersanipun kula ingkang dados tiyang sekti. Dugding samaladen. Ditumbak kakak-kakak, dibedel mecisil. Kowe pengen ngerti? Yen kowe pengen mangerti sapa guru sing sekti kuwi, guru kuwi ora adoh saka papan kene. Sinten iki? Ana. Sinten? Yen kowe pengen ngerti aku dhewe. Sampeyan piyambak. Sampeyan iki yo kok aneh. Lah kok aneh. Kok muni sampeyan iki guru sing sekti, guru sing digdaya. Niku pripun lirik? Aku iki guru sing luwih sekti. Aku bisa menehi apa wae kawon kowe. Mengko yen kowe dadi muridku, bakal tak welek Aji Jaya Kawijayan. Saestu. Bakal tak wenehi samu barang apa sing kok kepengini. Niku napa mawon? Bakal tak wenehi ilmu jaba jero. Tegesipun ilmu jaba jero niku pripun? Ilmu jaba jero? Nggih. Ilmu jaba kuwi ki bakal tak welek Aji Jaya Kawijayan. Sing sekti ora ana sing bisa ngalahke karo kuwi, bakal dadi pawon sing dugding samaladin. Nanging ana syarate. Napa syarate? Syarate kuwi gampang. Gampang pripun kok enten syarate kok gampang? Lho. Nak angel kula golekane, nak gampang nggih kula golekane. Adinantra, Nggih. samu barang saiki ora ana sing gratis tak kandhani. Niku napa? Ki gelem apa ora? Lha nek enten syarate niku syarate niku. Ana. Syarate kuwi kudu gelem kladeni aku. Tegese Aku keloni yo. sampean iki lho. Wong murid kok ngeloni guru. Lah niku ra dosa upami dipun pirengaken murid wonten Padepokan Pulo Bali napa kula niki mboten isin. Lho kae lho, muride kok nyenengi gurune dhewe. Dosa.
Dosa ku yen konangan, nanging yo nggih, yen ora konangan enak ora karuan tak kandhani. Enak. Tenan jios kuwi. Wah, aku mau dosa dulu. Tak kandhani nggih. Ya piye? Kok ana murid gelem ngeloni gurune, besok nek mati munggah swarga. Alah, sampeyan itu kok. Wong murid ngeloni karo gurune kok munggah ning swargane swargane. Kok ana murid gelem ngeloni gurune, besok nek mati munggah swarga. Takon ana wong kene. Takone pajak kira-kira munggah swarga apa ora? Piye? Yen ana murid gelem ngeloni gurune, besok nek mati ra yo munggah swarga. Yo. Ngono ki barang kabeh. Besok tak duwana munggah swarga. Gelem apa ora? Kula sagah. Kula sagah kladosi dhateng panjenengan. Ning kula nyuwun kalih panjenengan. Jaluk apa nggih Mas? Kula nyuwun kitab Tripitaka. Kuwi jaluk Sampeyan bisa mujudake kitab Tripitaka, sampeyan njaluk pirang dina, pirang bengi, aku tak ora medhot. ora medhot aja gon mubajir. Piye? Dipun. Tenang. Bakal tak sagoi nggih. Sampeyan saged. Dene nggih Sapa wonge sapa duwe guru isih enom, isih ayu. duwe guru isih enom, isih ayu, yo sing wong bokonge. Bingung anggon nyawang yo. Iya. Aku sakit. Nggih Mas Chandra. Senajan to aku iki wis duweni garwa Kakang Parmayana. Nanging Kakang Parmayana ku wis tuwa. Wis nek apa-apa. Wis nek apa-apa. Aku boleh seneng sing isih rasa kaya kuwi. Kula kok jebol. Yeah.
saking ketepian. Mongko dhisik. Sandunya aku nyolong kitab Tripitaka, aku njaluk sangu luwih dhisik. Terus mau sampe ngakie kok sampe ndelok sayang. Aku njaluk sangu disayang. Sangu nopo? Wah, sayang wah, apa ora rasane? Mah, Emah. Yen jenenge disayang ki diambung pipi kiwa, pipi kenen. Cipika, cipiki. terus Diambung. Sayang. Emah. Emah. Nyayang kok ya ora kena. Kudu sing kena pipine. Tenan. Iya. Lho sampeyan iki pripun? Pun kula sayang kiwa tengen. Pun, pun. Ora kena aku mah. Ora bakal duweni kita Tripitaka. Nah, Sing siji durung. Sing siji durung. ngene ya kok eri, Sing siji durung. Wes ireng ora apa-apa. Kita mau barek siji. Mah ora kena aku mah. Alah kakek. Mana ya masuk. Oh. Ora cocok kepengin. Ya wes dino iki aku bakal nyolong. Monggo. Sepi nyenyak. Enak ya cinta. Pada tantra Udayana. Kok babar pisan. Ora ana menyang pati. Banjur kuret-kuret iki padha menyang endi? Wiwit isih sore. Atiku semelang. Manuk keblek padha mureng. Manuk culik padha ngubengi omah. Iki tandha arep ana maling. Kok aneh. Ya. Ya. Ora apa. Iki sing bebayane kitab Tripitaka. Dianggep aku ora ngerti. Yen arep ana maling, nyolong kitab Tripitaka.
jenengan iki lho garwanipun sinten? Aku kok wis intro terus ora gelem ngadeg blas. Napa? Aduh, ciloko Kakang Parmayana ciloko. Aduh. Arep ana malih. Kok wonten malih? Ya mak mbok menapa? Kakang Parmayana. Kitab Tripitaka dinten sakmenika anes, Kakang. Tripitaka ilang. Di maling wong ya nyai. Ya boten wonten mestinipun wonten malih. Coba aku tak takon. Maling mlebu menyang panti nyolong Tripitaka. Maling kuwi lumrahe lanang apa wedok? Malih ning praipun jek kakung. Lanang ya. Jek. Ning iki ana wong wadon arep dadi maling ning Cekele. Jenengan iki lho, pembehanan apa wonten malih kok wadon? Ana Boten wong wonten. wadon gelem maling mergo wong wadon gatelen. Mergo dijoli pelem. Penuh pelem mateng. Kakang Parmayana, sing gatelan menika sinten? Ayo wong-wong kuwi. Nang jek boten kula ta, Kakang? Or. Ayo apa? Ayo apa ora kok? Jek boten. Ora ya kowe. Upami kula kok kedengan malinge sing nyolong kitab Tripitaka. Kula kepruki, kula gebuki, kula pateni. Aja. Lho, bener nggih, yen kecekel kepungi baten niku Mergo kula niki sampun murid kosong. panjenengan. Tantrane ngene tantra. Emane Yen malinge kuwi wis elek, tuwek, kena dipateni sisan wae timbang wis elek. Nek malinge ayu ya aja. Nek perlu dikeloni. Jenengan iki lho, wong malih kok dikeloni. Ora apa-apa. Wong wujude ya gelem. Nyanyaran. Kakang Parmayana, Alah. Apret. jenengan iki lho. sampeyan niku disayang kalih. Kedahipun jenengan Garwa panjenengan kok pret kula niku sawang pripun? kaya garwa panjenengan sing ayu, sing gambus, sing luwes, sing sepak bapakke. Arep kowe gayane nyayang. Ning nak sambung iku ya mbuh. Jenengan iki lho, jenengan iki ampun kuatos. Kula niki dados garwa panjenengan sampun bagya lan mulya. Ya iya. Kula bangga saged dados garwa panjenengan. Malah kaporo saben dina kula niki ndedonga. Muga-muga panjenengan enggal ganti pundhut sing kuwasa. Hah? Aku mbok kon nang modal. Boten klentu. Mugi-mugi panjenengan iki panjang yuswa. Cantik lambe ngene. Wong wedok ngono ra saben bilang. Nyai kenaran. Aja anggap kitab Tripitaka ilang. Tripitaka iki isih. Boten anes. Ora. Aku ngerti yen kitab Tripitaka ki arep dicolong maling, malinge tak disiki. Dadi malinge ya kecele. Nek kowe ora percaya ya.
Udayana, kowe meneng ya Le ya. Nyai kenara. Si kula Kakang Parmayana. Iki ngene lho ya Nyai. Pripun? Kitab Tripitaka mono wujuding kitab kang ampuh. Kula akeh maling kang padha ngincer kitab Tripitaka. Lah sapa karepku? Ben aja dadi rebutan. Mula kitab Tripitaka bakal tak paringke marang muridku. Lah, menika leres panjenengan leres kedahipun kitab Tripitaka dipun paringke kaliyan murid panjenengan ingkang sepuh. Ya. Ya mbuh. Madya Tantra. Apa Udayana sing majin nampa kitab Tripitaka? Kula kemawon guru jalaran kula murid ingkang barep kula murid ingkang tuwa. Ya, menika leres. Tenimbang Adi Udayana. Mula saka kuwi saka pamundhute wong tuwa. Iki kitab Tripitaka tanpa nono ya. Tanpa nono Atur suwun. Matur suwun. Matur nuwun, matur nuwun saestu. Kitab panana, kitab Tripitaka. Sampeyan iku pripun? Jarene kitab Tripitaka panjenengan caosaken murid ingkang barep murid sing tuwa. Lah Udayana niki murid enom lho niki. Mboten pantes menawi piyambakipun nampi kitab Tripitaka. Ayo kuwi mau tanganku kaya dene ana wong kang nyendal. Ya mergo kitab Tripitaka kuwi kitab kang ampuh. Ngerti marang sapa besok kang bakal kecondhokan kitab Tripitaka ya. Udayana kula mula saka kuwi saka pamlingku marang kowe sinaonono kitab Tripitaka nganti rampung ya. Tantra lho kowe ya aja meri ya. Mboten tenang. Kula mboten meri. Ikhlas lahir batin. Wedhelana dodho kula mboten meri. Mergo kowe sing sedulur penatua ya Tantra. Nyai Kenara. Aku bakal nyuwun marang Pampasan Bathara ya. Panjenengan lagi apa kok? Kowe netepi wajib sing apik Tantra. Sampeyan iki sampeyan ora usah duweni rasa arep-arep. Nak kula tresnani. Ora usah dadang iki sing kaya ngono. Nyatane buktine kitab Tripitaka mboten ditaoske kalih kula ning dipun taosaken dhateng Udayana. Ya sing gedhe pangapuraku yo, Gir. Yen aku ki durung bisa menehi kitab Tripitaka. Jalaran kitab Tripitaka dina iki diwenehke Udayana. Gawe cara pripun sampeyan? Amprih saenipun mangke panjenengan cumondhok wonten ing tilam pagulingan etok-etok jerit-jerit mungke menawi Udayana dugi mangke kula gondo porangket menawi Udayana badhe mrawasa dhateng panjenengan. Piyambakipun mestipun nilaraken wonten padepokan dipun tundung kalih bobo. Kaya ngono, Gir. Iki wis sing nak manut wae. Ngaten. Monggo. Monggo. Oh
Iki mau wis ana kerampungan apa durung pas sinau. Tetap Nembe mawon kula niat sekul sinau kok malah sampean kira teko. itu ya wis pinter. Pinter napa? Niki nembe kula sinaoni. Lah kok sampean iki wonten napa to, Kang? Iki tenane ana wigati mung dina iki Bapak Guru nimbali karo kowe dina iki lagi wae Kula ditimbali bapak. iki sing jenenge tengok-tengok nemu gethuk wah aku wis duweni kitab Tipitaka aku dadi wong sekti aku dadi wong jaduk Tapi kering pun sewu. kula ingkang sowan kula ingkang sowan Bapak Pamayanan apa Kakang Parmayana. Apa meneh iki ana apa meneh? Kakang cilaka, Kakang. Cilaka piye? Lho, cilaka piye? Cilaka selamat niki selamat. cilaka Cilaka kepiye dari Tantra? panjenengan Udayana menika badhe mrawasa dhateng Guru. Kowe arep diprawosa Udayana? Nggih. Yune wonten kula. Menawi mboten kula ndang agi-agi lumebet wonten ing tiang pagungan meskipun sampun kalampah. Guru Kenaron menika badhe pun prawosa dhateng Udayana. Rahayune Udayana. Kok ana sedulurmu Madya Tantra. Upama kowe mau ora konangan ngono ra ya piye? Madya Tantra menika badhe prawosa kula, badhe jamak kawanitan kula. Rahayinipun kula menika wong wadon sing kempeng, sing keceng kembene, Kakang. Kendho ya oleh. Jenengan iki lho. Ala wong jaman saiki ya. Nuwun sewu Bapak. Udayana mboten tumindak ingkang kados. Ora tumindak. Lah ning saka wadule Nyai Arang jare kuwi arep prawosa marang gurumu Nyai Arang. Boten. Kula mboten gadah niat ingkang kados ngaten, Bapak. Ya, dadi murid kuwi sing pinter. Ora sah dadak selak. Lah wong aku lagi wae turun ning tiram pagulingan. Lah kok grayah-grayah sikilku kok gremet iki. Kok arep selak iki kok. Arep Iya selak sing ngono rumangsa. Udayana. Wong gurune dhewe kok arep digrayani. Lah? Gatel ya. Jenengan iki lho. Sampeyan iki ngamuk Udayana napa pripun? Sampeyan nesu kali Udayana. Jenengan iki nesu. Aku kudu nesu. Sing dituthuk niki
ngano. Udayana. Iki sapa le? Guru kula. Gurumu ngerti yen gurumu karep kok grayangi dhewe picek kowe. Lho sampeyan sing sampeyan omong niku sinten? Udayana. Kula Made Tantra. Udayana niku. Tekene Niku sampeyan kok Udayana. gitu. Niku Udayana. Ayo Udayana. Lentu. Bocah sekarat tenan kowe. Kakang Parmayana. Menika Made Tantra. Roh gurune dhewe mah isih semloher kok garap dhewe. Ya. Bocah kok. Saiki sing nom ya ora ngerti nom. Sing tuwek ya dragas. Ya bejane awakku. Kakang Parmayana. Panjenengan sampun mangertosi tumindakipun Udayana. Udayana menika murid panjenengan kang donga-donga. Kasunatanipun panjenengan wonten badhe jamah kawanitan kula. Kula badhe dipun prawoso. Pramila dinten sakmenika Udayana dipun tundhung kemawon. Biayaan. Ya, Nyai Kekara. Aku bakal danani panuwunmu. Yen Udayanaku butak tundung. Sapa madah sintang ya? Udayana. Kowe saiki minggat ya, Le. Jenengan iki dipun tundhung kok minggat ya, Le. Ayo jare kon nunduk. Wis tak tundung, Nyai. Udayana, kowe minggat. Menika mboten nundhung. Nundhung menika kasar. Kasar. Kok jenengan kalem menundhung kalian Udayana? Udayana, kok ora ndang lunga kowe ora takon minggat. Saestu kula dipun tundung saking mriki. Udayana. Nanging bilih panjenengan boten pitados. Nggih, mungkin napa-napa. Iki pendadarane wong urip. Udayana. Yen pancen kowe kumindakmu ora nalisir saka bebener. Miturut marang gawe wong tuwa. Udayana. Gusti kang akarya jagat bakal jangkung marang lakuku. Ger, iki giling-giling ya. Wong becik bakal ketine. Wong ala bakal ketara. Udayana. Sajan kowe minggah lagi saka wadah simat. Ning wong tuwa ora bakal ngiklasake marang Bangsira. Aja kendhat konmu nyinaoni kitab Tripitaka ya. Kita punika puturaken panjenengan. Ngono. Wis rampung anggonmu sinau. Ya, tinggalake wadah simat saiki juga ya. Kendahipun dipun tundhung mawon. Lah murid panjenengan sampun kurang ajar badhe jamah kawanitan kula badhe dipun prawoso. Pun, Ya. sakniki Ajar. kitab Tripitaka kula suwun. Ribut. Awani sampean kalimang kuning kucing bumbunan. Nak sampean kitab Tripitaka caosaken dhateng kula, sampean kula wiki. Satenane Udayana ora luput. Saiki wis padha gelem bloko. Aku matur nuwun banget Tantra. Dene kowe mentolo ya iki kang kena diarani
ana murid kang ngalap jodar beeng guru. Ora ana bedane kowe nyanyi kenaran. Pripun? Kowe wis duweni bojo. Ora ketang aku wis tuwa. Nanging kowe isih kurang trima. Kowe milih kelawan naga tantra nanging nyai kenaran. Nganti besok uripmu bakal kasar. Mati karepmu ra ya karepmu. Tantra. Kelakon kowe panjang kamu tantra. Kowe wis tega lan manto marang kowe. Kowe bodoh tak pinterake kaya ngene sedhile marang kowe. Tantra. Eling dan eling. Murid kapani marang guru. Kowe besok bakal cepet jagat. Nggih, Mas Tantra. Dino iki Kakang Parmayana wis ngongko. Kitab Tripitaka wis ana ing tanganku. Lho, dino iki bakal tak wenehi kuwi. Monggo mancing wonten ing lapak. Ayo,
usuping rasa Mahadewa nggonmu muhung ming samun ngampah babahan hawa sanga muspra sing tanpa guna kaya dinding pupur sing ketawur kaya kethok-kethok merang landhesan dengkul apa ora kula warta adol wirungon kuwi kabar wis rubar warta wis warata nek prajurit saka kraton Sumedang kauripan wis padha ngepung wakul binaya mangap ana ing Kabupaten Worawari ayo saiki kowe tak bobot timbang kuwi Mahadewa kowe abot kawulamu kowe apa abot negaramu kowe nek abot kawulamu negara ing Worawari nungkula ana ing kraton Sumedang Kauripan ning Kiba Kosabalen nek abot negaramu kawula ing Sumedang Kauripan bakal dadi babatan pacing wis cukup suwene Mahadewa Mahabandu mangarso Mahabandu Mahabandu oh iki perang tahun-tahun medang kauripan lan Kabupaten Worawari kang drono kerampungan jauh Kanjeng Adipati Mahadewa mongko dina iki prajurit saka medang kauripan wis saya ngrangset ana ing Kabupaten Worawari. Lajeng pikajenganipun Kanjeng Adipati Mahadewa mongko panganggae atiku taun ana wing dolana aku ora bakal nungkul lawan medang kauripan. Mulut Mahabandu. Dina iki iriten prajurit saka Kabupaten Worawari. Kecak perang ana ing kraton medang kauripan.